Dek kapan ki aku kok ketoke nemu SMS cah wedok ning HP-mu, Pak. Karepku aku ya ora arep percaya iki. Karepku aku ki yo ngene lho, saking sayangku, saking percaya bahwa suami itu bisa dipercaya imam rumah tangga. Mbok aku ora wani buka HP-ne bojoku. Wis bener wis bengi dadi kala marica kok. Niki ngetokke yen weton wayang wong Ngesti Pandhawa. Oh ngaten. Nggih. Dadi entuk-entukane urip teng Ngesti Pandhawa nggih kula cake golek pangan teng wayang panggung wayang kulit niki. Nggih. Tegese panjenengan mboten klalekke sejarah mula bukane ya, Mas. Oh. Sejarah itu penting, siapapun yang melupakan sumbernya pasti bakal mendapatkan celaka di kemudian hari. Lali sumber ketiwasan nih. Ketiwasan. Nggih. Nggih, wah nggih alhamdulillah. Ajeng wayangan entuk barokah berkah dijawahi. Iki jane penyebabe udan iki ya kuwi mau siji, Mas. Apa? Gambare keliru mau lho. Aku ki malah ora ngerti sing nglapuri ya anak buahmu lho Pak De, gambare kok mboten gareng sampean. Wis ora masalah sing penting duwite nyang aku. Lah ngene tegese seniman sing penggalihe jembar iki ngono kuwi. Ora perlu protes, ora perlu nyatane ya ora preso. Tur pamane nganggo gambar Mas Gareng Angga Solo 3 nyatane ya panjenengane mbiyen lak ya muridé sampean. Nggih cukup berbangga hati karena anak didik kula nggih berhasil nggih plek ngeplek kados kula. Ah iya. Nggih ning Gusti Allah langkung nresnani Mas. Nggih. Tur nyambut gawe bengi niki masih udan, masih apa tetep kudu semangat wong ora golek duit. Lah ngopo? Nyaur utang. Sik. Kula mboten ngerti tenan lek niku. Kersane pripun niku? Nyaur utang Mas, aku ki wis dilunasi karo Mas Yanto. Dadi iki kok mulai ya karo wasalam ngono wae. Ning gandeng seniman profesional. Nggih. Tetep penuh dengan semangat. Tur ya panitia sing tanggung jawab iki kaya Pak Yanto ngono kuwi. Sok-sok awake dhewe wis rampung le tanggapan, keringete wis atus, arep pamitan goleki panitia, kepengin ndang dirampungi bab pembiayaan administrasi nyatane sok-sok angel to Mas Bagong, Mas Gareng. Nggih, sapa ngerti mengke Bali Mas ya wis lunas niki. Mas ya wis lunas apa ngerti Bali digawani meja siji kalau karo Pak Giri. Pak Giri. Neng jangan mengharap yang memang bukan haknya. Yang terpenting di sini ikut berbangga, berbahagia, derek bersyukur, ngatasi nuwun sewu inilah dukuh. Nggih. Tapi bisa menyelenggarakan bersih desa atau merti bumi ini luar biasa. Luar biasa. Iki lak tingkatane iki gur sak dukuh 2 RW ora salah informasi sing tak tampa. Sak dukuh kowe iso nganake merti bumi kok kelurahan. Ning nyampluk Pak Lurah sampean. Aku ora nyampluk wong aku ki mau ngomong sak panone kok. Lho yen bab dana iki lak luwih luas luwih jembar kelurahan tindangane RW lho Mas. Oh iya ta. Ning aku ya ora maido. Ora maido Pak Lurah, ora maido apa perangkat desa kene wae. Wis aku ora maido betapa beratnya tugas seorang lurah RW RT. Wis. Mergo aku dhewe iki ya RT. Ngrasake abote dadi RT Mas. Ah iya. Wes RT iki mbiyen nak rekoso terus, singkatane RT rekoso terus saiki tambah. Apa? RT iki rekoso T-ne iki tombok. Ning ora apa-apa, mergo wis niatku nawaituku dadi RT kuwi ibadah. Betul. Dadi tak lambari ibadah apa-apa ya dadi sing maune abot dadi enteng. Betul. Wis ado, iki aku ambak-ambak padha Semarange, saka nggonku rene iki luar kota lho, Mas. Kok iso? Yo kene iki pojoke, iki pojok kulon wis, iki rono iki wis Kendal lho. Lah hitungane sampean kuwi anggaran Kendal apa Semarang? Lah iki aku yang ngerti ngene melune anggaran luar kota Mas iki. Ning ora, iki tenan. Dadi antarane nggonku lak daerah Penguisan to, kecamatane Penguisan. Pedurungan. Wis kok durung piye? Ora aku ya tau ngerti, tau kok critane dalemmu iki saka Pedurungan Semarang ngono. Lah ya mbiyen durung ning saiki aku wis manggon kono dadi Penguisan.
Oh, neng Kecamatan Pengwisan neng Kota Semawis ngono. Semarang kok Semawis. Lah ya Semawis lek di Semarang dibasake lak Semawis ngono. Oh, heeh. Dadi antarane Pedurungan karo Kecamatan Pindahan iki lak melu-melune Kecamatan Pindahan to. Kecamatan Ngalian. Ya yo ngalih karo pindah lak padha wae to, Mas. Iki jak omong Jawa kok angel men wong ki. Alhamdulillah neng Kecamatan Ngalian wonten kelurahan sami rame ngoten lho. Padha rejo. Lah iya padha lak ya sami, rejo lak rame padha ya ora. Sami rame iki jeneng warung makan. Oh iya. Ora kelurahan. Oh iya. Ning tenan iki pancen yen Kota Semarang adane sing anake merti bumi, bersih desa atau apapun istilahnya sedekah apa itu mesti daerah pinggiran kene. Nggih. Daerah kaya kene iki lak Semarang pinggir, isih ana budaya kok ngene anggere wis mlebu tengah kutha. Kuwi isine mung lolo gua-gua. Waduh. Aneh endi nggon ning ndi wae yen isih ana acara kaya ngene iki merti bumi kaya ngene iki ateges masyarakate isih rukun. Nah, kuwi. Nah, iki intine iki nandhakake masyarakat sini rukun. Wis, iki mergo nggih tetep pedoman tetangga adalah saudara yang terdekat itu masih dipakai di sini. Betul Mas Gareng. Kula sampun pikantuk dawuh saking panitia para pepundhen sedaya. Pancen menika acaranipun dipun damel merdika supados panitia menika nggih mboten terlalu repot, terlalu capek. Tegese menika sajian wujudipun kabudayan dalam rangka sedekah bumi menika pancen untuk warga masyarakat semua yang ada di Kaliancar Podorejo. Maknane ngeten. Sebabipun mboten kok njur mboten nguwongke mboten pancen sengaja mboten ngaturi Ibu Wali. Mboten ngaturi para pejabat menika. Pamrihipun men iso semakin bersatu raket supeket para warga masyarakat ing Kaliancar. Ning nyatane malah kepenak. Nuwun sewu Mas Gareng. Sok-sok menawi acara menika dipun rawuhi mboten sedaya lho. Rawuhi pejabat-pejabat penting. Niku mesti wiwite molor-molor, le pidato molor-molor mergo ngenteni rawuhe pejabat. Benten kalian Kaliancar niki wau. Niki wau pamane mboten udan 8:30 kula pun jejer. Mergo penonton wayang masyarakat sementen kathahipun menika sing dinteni senes pidatone pejabat ning sing dinteni ya kuwi gelaring budaya wonten mriki. Ngoten lho. Nggih kula percaya, ya niku percaya nganti acara sing niki wau disian lah enten acara kecepit lawang niki. Bagi hadiah lho kecepit. Door press. Dor kuwi lawang, pres iki kecepit. Dor pres iki kecepit lawang. Ora iso basa Inggris kok kowe kok. Mari wong iki mau iki nganti dipercepat lho Mas. Mergo ya pancen sing dianti-anti panjenenganmu. Nggih. Dalang yang aku mengkategorikan panjenenganku dalang yang berkualitas. Artinya berkualitas dengan background seorang dosen institut seni. Paling tidak mayange ya ora sembranan. Apa meneh punggawamu niaga pengrawit sinden iki kabeh para weton isi Surakarta. Ana sing wis S1, S2, mung iki sinden tiri ana iki sinden tiri. Sinden kok tiri? Lah kae loro disisihke ngono kae. Niki yatim piatu. Ah ya siji jenenge yatim, siji piatu. Ning tenan iki aku ora mung mergo ana awakmu ning pancen dari piyayi sini kemarin meminta masukan sapa to sing kudu kajibah ngasta ning kene lah tak arahke iki yen iki ngene yen iki ngene yen iki ternyata yang dipilih kamu. Dadi iki kowe mayang bengi iki ning kene. Kuwi tetane piye? Iki mergo cangkemku iki lho. Yen nganti ora entuk apa-apa wis. Lah wis ora iso mulih pokoke. Wah iki bahaya mongko dhewe wis lunas genar goleki aku iki, Mbok. Ngono iki mbok sampean ya nuwun sewu mbok ya ngetok-ngetokke lek labuh karo sampean. Enten apa? Sampean iki nawarke teng panitia Kaliancar lagi pisan iki gitu. Lah aku sampeyan tekan Medion, tekan Ponorogo, tekan Ngawi, tekan Nganjuk ngoten. Mboten enten sing salah ning perlu mawas diri. Lho. Lah, kuwi kudune ya kowe sing kudu ngerti strategi.
Lah, sing golekne job kathah lak kula, daerah Jawa Timur. Ah sing gawe rego sapa? Aku. Lah regane pira aku lak ya ora ngerti. Ayo, arep apa? Ning ora perkara rego, sing penting lak wi rejeki saka Gusti Allah sing diparingake marang sampean lantaran aku. Betul. Heeh. Lah iya. Heeh. Terus kowe ya arep njaluk komisi. Loh, Apa ana kok dalan kok njaluk dagelan ya apa ana? ora ngene paling ora sampean mbok ngetok-ngetokke wong sampe lagi golekne job pisan ning Kali Ancar. Kowe ora mungkin teko kene lek ora lambene gareng. Sing njaluk komisi kowe sapa? Aku lak ngandake. Sing memberi masukan panitia lah aku kuwi bener apa salah? Bener. Ya wis. Jadi pamane jenengan sesuk ora tak perseni ora masalah. Loh kuwi tinggal perasaanmu piye. Walah reng. Ya aku senengku ngene lho nyambut gawe ning kene iki senengku ngene iki paduwe diguyu kok. Ning ini dinamika kehidupan. Leres. Jangan hanya yang apa ki yang bersuka-suka tok. Nadyan wong padu ki ya ana senine. Dimanapun pasti ada faktor senine. Lah, senine ki kudu mulai saiki dibuka. Kita bekerja mencari rezeki di daerah Kali Ancar ini. Kali Ancar. Apa to tegese Kali Ancar? Nah, yen ngonceki bangsa alamat, wilayah, jeneng iki pancen keahliane Mas Gareng. Wis sapa wae sing kepengin tak onceki, tak onceki. Lah guru wilayah karo jeneng ta pol-pol sing kok onceki? Lho lah menungso ya iso tak onceki kok. Bojo kuwi tak onceki ya dadi loro kok. Waduh. Dioncek. Lho ya ra dionceki kepiye? Nah ya kaya kacang ae ora. Wong ya pancen ngono Kali Ancar ki ana tegese, Mas. Kali Ancar. Kaki kalebu Kelurahan Podorjo, Kecamatan Ngalian, Kota Semarang. Wah iya. Iki kudu cetha. Betul. Li. Suku kata. Ora per huruf ta iki? Wes suku kata. Per huruf ben rada dawa, dicucukno lek wis lunas ngono lho. Lah justru wis lunas ki per suku kata. Ya durung lunas per li nambah. Bener. Antuk pangestunipun para masyarakat mriki panitia saged ngrawuhaken dalang Ki Cahya Kuntadi. Pinter. Carane gawe seger swasana ngundang Gareng saka Semarang. Sampeyan nak mesti katut to, Bu. Mbuh aku ngene iki aku. Aku ki ora katute golek-golek kok. Aku ya kebangetan lho Semarang iki 11 nggon lho wayangan lho sing nanggap aku ya gur siji kene tok iki. Lho kudu disyukuri. Sik enek sing ngersake iki matur nuwun. Itulah sing arep tak ucapke apapun yang terjadi tetap bersyukur karena orang yang ahli syukur akan dilipat gandakan rezekinya. Amin. Oh, aku ki Kali Ancar Kelurahan Podorjo. Kuwi jenenge apa? Jeneng apa? Kelurahan. Sok ngenteni ditanggap Pak Lurah. Kowe tak jereng saiki. Oh, lah sok aku ora iso ngetokke apa-apa. Karo mateni aku kowe. Ora mbojo. Ya. Hitungan nemen-nemen. Ora hitungan iki wis aku wis tak gawe aku merti bumi iki apa. Wah, ya. Lho aku takon kowe kok. Aku kok lek melu njlentrehke ndak aku kualat ngono. Oh, oke. Jatahe wong dhewe ya. Ha iya. Merki merupakan wujud syukur. Dadi merti bumi iki syukuran. Nah, iki tidak lain dan tidak bukan supaya nanti rezekinya dilipat gandakan. Betul. Nggih ta? Iki budaya yang harus dilestarikan. Nah, misinya supaya semakin akrab warga di daerah ini. Jadi nganake ngene iki untuk mengakrabkan masyarakat kene juga. Iya. Mau kebukti masyarakate ya saiki kompak, sayuk, rukun. Ya, ketua panitia Pak Mujahidin Iki bahaya lho kuwi jenenge wong lho iki. Lah iya mula sing apik ngono to. Oke, bulan balene karo mikir kuwi watine. Lah iya lho wong kowe ya ora
kethik sik kok. Ora perlu lek dagelan kerjas iki kudu spontan. Mula bukane amung masyarakat ning bengi iki ditunjuk sebagai ketua panitia. Wah, elok piyayi tek kaya ngono lho. Wah, urung rampung lagi sak suku. Ja. Nah, jangan dianggap remeh. Beliau memang wasis. Pintar. Kalau tidak pintar tidak mungkin dipilih sebagai seorang ketua panitia. Wah. Hi. Mujahihi untuk masyarakat sini. Din. Nah, iki din. Suara mobil. Ora din iki apa lho? Oh, tak kira din. Tak kira suara bel mobil. Aduh, aku karo mikir tenan iki. Wong iki anggere wis lunas kok pikirane bundel. Dino iki wis kebukti betapa pintarnya beliau dalam mengelola acara malam hari ini. Oke, luar biasa. Ini Bapak Mujahidin yo ini. Sebagai ketua panitia mokal Bapak Mujahidin bisa bekerja tanpa didukung oleh Bapak RT RW R. Iki RT apa RW? RT sik no. Rumeksa katentremaning lingkungan kuwi tugas. T. Tugas intine ngrukunke wargane. Terus RW R. RW iki kene karo tengah kutha kono beda lho. Kene iki lak rukun warga. Yen nang tengah kutha jamanku mbiyen RW iki wis beda tegese. Raja Waung. Waung iki apa? Gugu. Biyen anggere congyang no Raja Waung. Iya no Mas. RTR. R kuwi RT sebagai bawahannya. Oh, di bawah RW. Ya mengkoordinir RT. W. Wajib mengkoordinir RT kuwi. Ngomong diwolak-walik. Bejo tak walik mbane ora tak jawab kowe. Kowe takon tok le jawab kuwi kok ngelu sirahe. Sing penting lah ana terjemahane. Sitongkas. Apa? Cahya Kuntadi dalange. Kan ra mungkin sampean nang kene ndagel dhewe tanpa dalang sinden karo pengrawit. Nek ngene lho Mas, tembunge Jawa ki jer basuki mawa biaya. Lah tak terjemahke iki piye konsekuensine. Yen cair ya apik, yen ora cair ya elek. Cair wong ning kene akeh sendang kok cair. Oh iya. Cahya Kuntadi. Cah kuwi saka tembung cah ki cah Blitar uripe ning Karanganyar. Iya ra? Iya, cerdas. Iya ra? Betul. Bener apa ora? 100 matur nuwun. Yo. Yo iki putrane dalang kondang saka Blitar. Ki Sukron sapa Gundala? Sapa? Bapakmu sapa? Sukron Suwanda. Ah, Sukron Suwanda pengarang lagu Blitar. Blitar apa? Apa Sesideman. Apa enek Sri Huning adalah karya Sukron Gundala. Ya wis pokoke lah sing penting ya ora. Ya. Kun Sen. Tandange becik, guneme ya cetha. Terakhir dipek sinden kesi. Waduh. Di statusmu ki ora ngepek ning dipek. Mergo kowe karo bojomu wedi. Apa kowe iki karo bojomu wani? Ya kadang-kadang. Waduh. Ngerti lek sing wedok kuwi streaming dhek muni kadang-kadang karo Dingklu. Iki nonton ki rung turu cahe saiki. Karo bojone cahe ora. Lho cara Semarang Mas. Cara Semarang ki bocah, ning yen cara Solo wong Solo yen kene ya cah Semarang. Beda nggon beda silsilah. Wah iya. Ngono. Iki ora wani iki tenan iki mau wis omong. Aku engko bengi tak nonton ya Pah. Nyeluk sampean ya Papa. Pah. Oh, gaul kok. Lho sampean nyeluk mbak wedok ya piye? Mah no. Pah aku. Mamah ngono mergane. Lho wong kulino tak mamah kok. Mah ayo. Ya wong anu sebagai simbol rasa cintaku kepada istri. Iya. Aku ki tenan asli Mas, aku ki anggar
sakwise duwe bojo kae weruh sinden nom-nom ayu-ayune ora kenggo. Ora bakal tergoda. Ya mesti omonganmu ngono wong bojomu ndelok ning streaming ora. Lho aku genah-genah upama iki do nggodho aku, ora tak tanggapi. Mergo kuwalik kudune aku sing nggodho dheweke. Ning aku nganti apal karo asmane garwamu. Garwamu asmane lak Bu Sri Rahayu SE to. Heeh. Aku apal. Kowe kok ngerti kowe? Lah mergo angger aku transfer nggih sampeyan lek tanggapan mesti kan liwate rekenenge bojomu. Mergo kowe iki wedi karo wong wedok ngono lho. Itulah kelemahanku ning kono. Ora kowe memberi contoh bahwasanya seorang pria atau suami harus tertib. Yen wis wulu pemetu sepenuhnya hak dari istri. Perkara mengko ana saweran lha kuwi dana kenakalan. Sampeyan iki haji kok ngangge dana kenakalan barang. Haji iki lak ibadahe ning aku lak tetep menungso. Menungso kuwi ora iso lepas dari salah luput. Dadi kadang kala kuwi ya sok luput, tinggal lupute aja kenemenen yen wis krasa luput ya ndang sadar diri. Wong haji itu tamu, dikala kita bertamu di tanah suci itu disebut haji. Jane trepe ngene iki ya wis ora haji. Wong haji iki tegese tamu kok. Aku lak saiki ora dadi tamu ning kono. Nah, yang baru ibadah di sana itu yang disebut haji karena tamu. Oh iya. Ning lak sampeyan ning Kali Ancar kene lak dadi haji meneh. Aku memagari diriku supaya tidak lepas kendali dan tetap menjaga keimananku. Wah iya. Dadi pamane engko sampeyan aku ngedekne sinden ngono sampeyan ya rawani jaraki, rawani demok, rawani nyenggol. Lho, lah kuwi yo gampang Mas. Upama aku jaraki nyenggol mudhun wudu meneh lah ya wis resik. Rumangsamu sinden iki barang haram nopo ya? Lah witene wong sak panggung kok disenggol ra entuk lho. Aku mong takon yo. Lha wong iki dunia hiburan itu tetep ada kendalinya. Ya kuwi memang suatu pendramaan. Iku dene ning isor dibacutke ya kuwi rezeki. Ora pareng enggak boleh. Ah, enggak boleh kowe tunggoni bojomu ya enggak boleh. Padha lanange. Lah aku mau nganti izin karo Pak Yanto panitia. Apa? Monggo Pak Dalang menika pelunasanipun. Bukesi langsung ngadeg. Gorene. Sawet kabeh. Aku iki dadi nyekele ora mung roh tok aku janan. Asline padha jiriye lho kowe karo. Mergo jirihe mergo kerep konangan ora. Oh, alhamdulillah yang mengakui kowe. Awake dhewe maksude. Awake dhewe ning tenan nggih matur sembah nuwun dumateng para panitia, nggih para warga mriki ingkang sampun nimbali kula ingkang baken malih sampun nderek nglestarekaken budaya merti bumi. Nah, ini yang penting itu. Iya. Wis nandhakake bahwa warga sini masih rukun. Betul. Iki tenan lho ngatasé ora duwe lapangan ya dibuka-bukake, digolek-golekke nggon. Ngene iki lak wis saking nawa itu niate pancen kepengin nganakake acara iki. Bener. Iki lho ngene lho kok ora setahun ping 3 iki. Lah anggarane kondi ora? Entuk ora ya merti bumi setahun ping 3 entuk. Yo entuk wae ora. Anggarane lho kondi. Oh iya ya. Lah awakmu gelem murahno ya ora apa-apa jane. Loh, aku ki wis murah bengi iki aku ora njaluk apa-apa lho, Mas. Entelek. Loh, lah apa wis dilunasi? Njaluk apa meneh? Wis dilunasi kok sing Mas Gareng. Tak nun. Ya tak goleke kanca, iki mau ana pamundhut. Men dihormati nganggo cublak-cublak suweng. Ibu Sukesi Rahayu. Yo. Para lenggah, para rawuh, Mas Gareng kalian Bu Kesi menika pasangan lawas. Lawas. Nggih. Rumiyin melanglang buana mliginipun wonten Laladan Jawa Timur nggih piyai kalih menika. Niki pun nggih sing wiwit cilik kumpule kula ning sing bejo nggih niki dalange niku. Kok iso? Lah aku sing dedur sing methek kowe iku nyang kowe karo Kesi iki aja mung dadi bojo. Jadiya jodoh. Bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Makanya aku kepengin kowe karo Kesi dadiya jodoh. Hanya kematian yang bisa memisahkan kamu berdua.
Amin. Amin. Iya, kowe ndongake wong mandi, Mas. Ndongake awakku dhewe ora tau mandi aku. Ya, guys. Inggih, matur nuwun Pakde Gareng. Amin. Panjenengan sampun ndongaaken anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi supados dados jodoh dunia akhirat. Ya, wong yang ndongake iki wajib wong tuwa ndongake sing enom. Kowe matur nuwun ya padha reja ya. Padha-padha. Sami-sami. Malah kelurahan ora. Dadi ya wis mestine to Mas sing tuwa ndongake sing enom. Ngono lho. Ning ini pesinden yang berkualitas. Beliau ini juga dosen di ISI Surakarta. Jadi ora tegese ora ngoyo-woro, ora sombong, ning pancen kenyataannya begitu. Menandakan bahwa sekarang seniman tidak bisa dipandang sebelah mata karena mayoritas sarjana semua. Nah, nggih. Inggih, leres Pakde Gareng. Nggih. Bilih menika ingkang nabuh mayoritas lulusan ISI Surakarta. Lah, tapi menika dalu menika ingkang paling berjasa jenengan prisa mboten? Sapa? Ingkang paling berjasa melestarikan seni tradisi kados dalu menika bersih dusun sedekah bumi inggih menika warga ageng masyarakat wonten Podo Kaliancar Podorejo. Niki wau sonten kula kalih panitia sampun alhamdulillah dijak sowan wonten sendang apa? Pengasih nika wau. Pengasian karo penguripan. Kalih penguripan. Rono apa? Kungkum. Masyaallah. Apa ning kono kuwi? Lho, kula teng mriku niku ndados napa nggih? Rasa kula menika terharu, ternyuh, bangga marem atase kula tiyang saking etan mriku tasih dipun paringi kesempatan silaturahim kalih para leluhur ingkang manggen wonten mriki. Ngalap berkah, sapa ngerti muga-muga uripe awake dhewe besok lan sateruse tansah pinaringan keselamatan lahir batin. Amin. Sedaya warga masyarakat ngalian mriki tansah pinaringan rejeki ingkang sempulur. Sehat keluarganipun. Bapak Ibu, guneme dosen. Niki dosen kuwi dosen apa, Nduk? Kula dosen karawitan. Nah, dosen karawitan niki nggih mahasiswa Fakultas Karawitan. Niki mahasiswi Fakultas Karawitan. Ah nika Fakultas Strum nika. Kae Pak Marno kuwi ya sapu kawat to. Streaming suarane iso resike kaya ngono mergo jasa dari Bapak Sumarno Esson. Eson. Ora sarjana sound system ya. Oh iya, sarjana sound system niki saestu niki wiwit alit sampun kula wentah bab suara utawa sesindenan. Yen kepengin bukti mengke kajenge diperintah kali bojone. Kula mboten wani merintah kula. Sebabe ngapa? Lah karo kowe wani aja meneh karo aku. Boten, kula yen kalih bojo menika minangka imam dalam rumah tangga. Betul. Arep dikaya ngapa wong wedok kuwi kudu manut perintah imam. Mongko imam ngantukan tadi. Senes imam yoga niki lho, senes Mas Imam niki pengendekan pembuna. Rikala semono dadi imam. Ning angger perkara dhuwit ora imam marbot kae. Boten kok, jujur mawon menika wau panitia lek maringi sangu teng kula langsung kula mboten liwat Pak Dalang. Dadi san saestu dados imam ingkang sae rejeki tumplek blek teng kula. Mboten nate kok nyelipne kaya jenengan teng jero blangkon ra enek dana kenakalan ra enek. Bojoku kuwi ra enek dana kenakalan. Percaya aku minangka dadi imam. Lek sampean bertanggapan dadak nyelempit kene-kene. Mbok gawe apa? Tak omongi. Dalem. Kendaraan sing didol ning showroom iki tok ya apik. Nggih. Iki tok ya apik. Nggih. Iki tekan konsumen tekan omah itu starter iki lho ramuni. Berarti rusak. Terus hubungane bojomu ketoke apik. Loh. Apa ya, Kang? Loh, apa ya? Ya teliti dhewe wong kuwi wekmu kok. Apa ya, Pak? Aja manut cara kendaraan to, ka showroom go mulih kuwi malah pancen ya ora kena di starter. Nyatane, Bu, bola-bali sampean tak salah ya penak ae to. Mesine mak jreng ngono kuwi to ya. Penak. Ning aku kok malah dadi curiga ya. Lah Dek kapan ke aku kok ketoke nemu SMS cah wedok ning HP-mu, Pak. Karepku aku ya ora arep percaya iki. Karepku iki yo ngene lho. Saking sayangku, saking percaya bahwa suami itu bisa dipercaya imam rumah tangga. Mbok aku ora wani buka HP-ne bojoku. Wis bener wis. Dek, Bengi dek dadi kapan kala ya? marica pokoke.
Dek ingi aku kok nampa SMS saka Elisa Orcaros Araso. Kuwi sapa kuwi? Elisa bintang tamu kok Jogja. Halo Pak Cahyo, gambare kok lop-lop waru. Aja-aja kok gek eneng apa-apa. Gambare apa? Waru. Waru-waru. Berarti ngejak Remi iki Elisa. Waduh. Reng aja seneng provokasi. Nun sewu, ahli neraka itu 3 hal. 1 wong sing seneng ngrasani, 2 seneng provokasi, 3 nun sewu, mbuh lanang mbok wedok yen pipis ora gelem diresiki. Lah kuwi. Sampeyan aku ngrasani wae ya ning arepmu. Provokator. Lho aku ora provokator, aku cerita kok. Ning ceritamu iki iso mecahne keluargaku, padha golek dhuwit, aja mecah keluargaku. Barang iki iso pecah mergo sentret sik. Lah sing mecah mergane kowe. Ora, mau apik-apik wae, mulus-mulus wae. Aku ora nyentretke ya Kes ya. Ya. Lho ya. Mboten. Lho kok mboten. Dadi imanku iki dadi berubah ngono lho. Aku koyo dadi ragu. Pancen kadang-kadang ana tetembungan. Apa? Wah, nate krungu. Siji harta, 2 tahta, ping 3 godane wanita kuwi malu. Bener kuwi. Nduk. Terus aku yo nembang kan yo. Bener kuwi. Terus yen bojoku kaya ngono aku kepiye Pak Gareng? Aku kudu piye? Lah kok ngono aku. Wayane sok dadi pahlawan. Nggih. Aku ki seneng lho menguji kesetiaan seseorang ya lewat begini. Diapa-apaken pancen setia, pancen nyawiji ya ora bakal pecah. Kaya masyarakat kene, masih arep dipecah nampi persatuannya kuat jadi tetap berjalan acara malam hari ini. Biasa. Kaya kae lho, biting utawa sada kayen siji gampang dipecah, gampang diceklek. Nek anggere ditaleni karo lambaran kerukunan, persatuan dan kesatuan, nyatane malah saya kuat iso ngresiki karo kalian. Ayo karuan. Ngopo? Aku masih biting sekilo lu dadekke siji ngono disenso ya kres ngono kok. Kowe iki aku ngene mbok diwangi, wong aku ya ngelem karo piyai kene. Oh, ngalem dalam rangka ngalem to? Heeh, no. Setuju aku. Alah ora gugu. Weh nembang. Nggih. Aku seneng aku. Pak Dalang. Menika wau Pak Ketua RW. Nggih, wong ayu. Ngaturaken aduh, aja ngono to. Ngaturaken awala niku lho saking Pak RW, pundi wau nggih. Pak Yanto. Nggih Pak Yanto. Pak Yanto napa? Ingkang piyayi tempo wekdal nyuwun ngersake napa tembang nggih. Ternyata Pangkur Semarangan ingkang dipun kersakaken nggih. Napa piyayinipun rawuh wonten mriki, Pak? Mboten. Kok jenengan saged apal niku wau nyerat saking sinten? Kelingan. Oh, ngaten iki. Pak Yanto lho apa-apa kelingan mau sembayar aku kelingan kok. Tak pucek-pucekke lali lho sik kelingan. Ning piyai niki unik sing ngersake Pangkur Semarangan piyai unik. Pripun? Piyai kakung kalian putri tindak mriki, nggih to. Jam 12 bengi Mas Gareng. Oh, mriki. Jam 12 bengi. Sing putri mandhap dawuh kalian Pak Yanto, mangke menawi wayangan Dalang Cahyapun tadi sindenipun Bu Kesi. Kula nyuwun niku karyane Kinarto Sabdo sing sok dikumandangaken kalian Bu Ngatirah nenggih Pangkur Semarangan. Ki siji pesan pertama. Pesan kedua, mangke menawi Pak Dalang Cahya kali Bu Kesi lagi nembang utawi menghibur, menawi wonten bintang tamu sing senenge ngadu-adu wong omah-omah, niku men nuwun sewu. Rezekinipun badhe kirang. Ngoten niku bar niku terus kesah wer ngoten niku langsung ilang. Wong loro ki mau. Wong loro kuwi kakung putri kuwi. Jam 12 bengi. Kepethuk aku ning prapatan ngono kok. Aku kok, Mas tulung kandhake Mas Cahyo sing kalimat terakhir wae kula tipet dadi ra sida. Meksa endo. Wong kok ngancam tok. Pangkur Semarang ya Bu Kesi ya. Ning ngapunten Pak Dalang niki tasik swantene watuk. Nggih, ora apa-apa. Enten kirang nyuwun pangapunten. Swara watuk iki lumrah swara wagu aja nembang. Ha iya. Coba alon-alon Bu, ya. Mingker mingkureng angkara Nadyanto Watuk nun sewu Bapak Ibu yang lenggah swantenipun bojo kula Sukesi tasik sae ta? Sae nggih. Benten kalian garawane Mas Gareng angger nyuwara mesti. Au. Lho, kuwi kode kok. Kode apa? Njaluk.
jenengin Kulino Ngasta Ibu Ngatirah. Suwargi. Nah, riyen rikala gerah lari kalih niki sowan. Dolan kula terke. Bar niki wangsul mboten enten. Terus hubungane? Ya ora apa-apa. Aku mau ceritake. Wong aku rono silaturahim bekti karo piyai sepuh. Lah itu sing penting. Lah kok bar aku mulih terus panjenengane sedo iki lek madake aku iki padha karo Prit Gantil. Ora apa aku ngarani Prit Gantil. Lah ya ora ono tenan to piyayine. Iya. Sekarang sudah Suwargi termasuk Kinarto Sabdo. Iki bengi iki mirsani iki. Bengi iki mirsani. Sapa? Beliau-beliau iki do mirsani. Kok kowe ngerti? Loh, aku iki Raga Sukma kok. Ayo, semelang kowe ora iso balik. Aja to. Kowe dongone ala. Lah kemlalat to Raga Sukma. Lah iki nggen gawat Bu Kesi, mergo rada radang. Makane tak selani gen cukup napas. Cukup napas. Apa kuwi jenenge pikirane ditata, diselehke, aja lali nyebut asmane pangeran. Iya. Bismillah. Alon-alon Bu. Terus Bu kurang sithik. Iya. Iya. Alhamdulillah wis lahir lanang. Iki manak to Pak? Manak. Nembang kok iso marake manak iki lho. Ah ya aku melu ngempet ambekan tenan. Nek pancen iki ora sembarang wong iso nembang iki, ya bener penuh dengan power ya iki tenan. Wis lahir lanang lho. Alhamdulillah pancen anak kula saestu 3 lanang wedoke 1. Oh, kuwi to. Nggih. Dadi kula omah-omah kali Pak Cahyo sampun manak 4. Oh iya. Manak ganas deh. Wah. Sing barep umur pira, kelas pira ngerti ora? Kelas pira? Kelas 5. Sing nomor 2 kelas 4. Nomor 3 kembar lanang wedok, kembar dampit rambu rangkung kelas 2. 5, 4, 2. Wis dipasangi wae yo. Cok. Kok bengi Kowe metu. bola-bali yo. Kok padake kaya togel ae dipasangi. Lah genahke kok tenanan iki lho. Nek tenan, iki tenan. Nggih ini kabejan niki. Wong loro niku kabejan duwe anak kembar dampit ya. Dampit. Dampit lanang wedok. Waduh luar biasa Jan. Moga-moga nuruni bapak ibune. Amin, amin. Ngungkuli no, taruna ngungkuli bapa no. Ya kurang ajar kok. Lah Taruna kok ngungkuli bapa no, bapake lungguh terus dincik cengele ngono. Kowe iki angel men to iki. Tegese kepinterane, ketrimane ngono lho. Ngomong kepinterane. Iki urung rampung lho karya-aryine. Ayo Bu. Ayo. Atase radang sik kuat kaya ngono kuwi. Men semangat bapak-bapak ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi Rahayu. Matur nuwun. Wingi nembe king dokter niku nembe estu. Tenan saestu niki yen mboten ahli dan menguasai tidak mungkin semua orang atau presiden-presiden saged nembang. Niki lho, cah cilik-cilik niki. Iki cah telu iki yen ana sing iso nembang kok ngene. Tak pek kowe. Ya dipek tenan lho. Aja dipek tok, disangoni. Oh, mau. Urut saka Gendo Umi. Aku dhewe iki karo apa jenenge Napak Tilas mewariskan. Lek sale asline Semarangan cengkoke mboten kados ngeten. Dadi sing plek persis Semarangan iku Bunga Tirah menika. Betul. Dados kula menika nyuwun pangapunten sampun dipun modifikasi, dipun variasi. Paling ora iki Solo 3 lah. Solo 3 paling ora. Kula jane pengen menyampaikan sing Semarangan cengkok asline ora kudu dijengeke tekan 6 niku wau. Betul, ini sudah divariasi. Ya paling ora ya mbawen lah wis ora. Ora Semarang mbawen. Ayo anak-anak diteroke. Ayo, ora mbawen ya anak. Kontes anu ya. Coba. Sampai di mana kemampuanmu? Wis tenan aku sumpah. Pokoke sangoni tapi disangoni gak iso ya. Bukesi tak pek. Ayo. Pokoke lek iso kuat kudu disangoni. Nyangoni Pak Gareng ora kena dalange. Loh, aku sing ngrungokke Pak Yanto bareng Pak Yanto ya gendhe nyangoni kok. Aku tok. Mulai saka ngendi Pak Gareng? Ya kok pinggir dhewe. Ayo Dista, ayo. Ayo kowe. Kok Dista coba. Iki. Sinden kok mluworok mripate ayo.
Biuh. Ayo, Dok. Semangat, Dista. Ayo. Sinden Pasti bisa. Sing kedua. Sinden weton kedua. Contohnya sik Bu Kesi. Anu men